piye? Pedro, impene Bagong kok numusi to? Kang piye, Kang? Nang apa iki? Ana rembug dirembug. Ana perkara diperkara. Kowe ra krungu apa piye wer duwer? Ndara Janaka rene, Kang. Wis ngerti arep ngapa? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku akeh. Suwekan sarung Ora gombal wer, tumbal supaya Ndarawara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkah tumbale kowe, Kang. Lho. Aku? Nek kowe arep duwe atur-matur Ndara Janaka dhewe, Sema iki kok perkarane kok iki piye iki? Ampun ngawuh gawar ngawur sama. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndarawara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula dereke seprika-sepriki sampeyan nek tapa teng alas 3 sasi, 4 sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan sampeyan teng pundi? rasa kokian gunung tanpa gunung. Wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem aja klakon dosa tak rudo paripeksa. Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem dadekke lak idak ning kene mati ning kene. Mlayu le, mlayu mlayu Bagong. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Nono ya Werkudara. Yo, ndak gegem ndadekake jimat. Syukur. Sapa? Ning nderekake swanwa ning negara Ngastina. Aku mengijen wae. Cah kendel kowe panjenengan. Lungane Didi ra tau nggawa kanca dhewe saiki ya. Yo, pancen ngono. Oke biaya. Durna bapakku yo. Payo gak nonggonmu lungguh ya Werkudara. Wis ora kurang kepenak. Piye banyu suci Perwitasari? Isih to, Ger? Isih. Syukur. Aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara. Merga kuwi ngelmu kasampurnan, ngelmu jati ning urip. Manjing suruping surya. Yo, pancen mengkono. Aja saben wong tok wenehi banyumu. Banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes. Engko nentek kowe repot dhewe Werkudara. Iya. Kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki. Kendekan apa? Banyu sisu. Banyu suci. Banyu suci Perwitasari. Dimas kadhahipun Kakang Padharjo sapratamu. Karna kakangku slamet bektiku katuruh. Tak tampa Dimas pangestunipun Kakang Tampanono. Tak gegem ndadekake jimat. Werkudara. Sawise satata nggonmu lenggah. Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsane nggon Kakang Duryudana kakangku. Sing gedhe pangapuramu. Nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana. Lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku. Nanging pancen niatku mung merga kepengin sowan karo guruku Bapa Durna ana ing Sukalima. Nanging gandeng aku njujuk ning Sukalima tinemune suwung. Tumuli akeh cantrik kang padha ngendikake yen to Durna bapakku dina samengko mapan negara Ngastina. Kadreng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna. Tumuli aku sumusul ana ing negara Ngastina. Wigatine apa Yayi? Mung kepengin ana bab ing tak takokake marang Durna bapakku. Mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan jaluk palilahmu aku pengen sak pejagung karo Durna bapakku. Yen wis rampung ana ingkang tak takokake tumuli dina samengko wektu lan Purbawasisa tak kundurake marang Duryudana kakangku. Buduna Wonten dawuh, Ger.
kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng Garing Stina Betah kaliyan Bapak Durna. Lho. Kowe butuh karo aku ta Werkudara? Wah, iya. Ya. Nuwun sewu nggih menawa diparingaken kula ora dimajengaken kula sowan. Ngungkuraken dhateng Paduka Anak Prabu. Kula semanggaken Bapak Remban. Lole kena selalu gimbal manyar-manyar duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Werkudara. Durna bapak kuwi. Ana apa, nggih? Ana apa? Lah kok kadingalem temen? Dene kowe sowan kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo turut pitunganku wis ana tetaunan nggon ora sowan ana ning Sukalima. Ora kaya den nalika kowe mbutuh aku ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to jaluk? Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asmara, ndana asmara tantra kabeh. Mbok ukup entek. Tumuli sawise kowe ngentekke ngelmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan. Ing pungkasan kowe njaluk banyu suci Paritasari tak paringi. Bubar kuwi ora nate sowan ning Sukalima, tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh sulapan. Heeh. Kertas iso sasi dadi dhuwit. Wah, aja kuwatir aku bisa. Apa kowe butuh? Aji supaya iso keterima uripmu. Dudu wis sing tak butuhake. Tumrap Werkudara ketrima karo ora perkara menungsane sing menehi nanging mergo nggonku manembah marang panguwasaning Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa? Apa takon babakan ilmu? Apa takon sastra? Cetha tanpa tulis. Mengko aku ingin bakal maca sastra cetha tanpa tulis. Kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ngelmu sing dhuwur, ngelmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kowe arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kenang apa? Merga wis watara ana 3 sasi iki. Bojone Puntadewa kakangku Mbak Yudropati ilang. Kok seta? Prameswari negara Ngamarta Dewara Dropati ilang. Ya pancen bener mangkono. Oh, lole. Lah apa ora ngrawuhake para Brahmana winasih sewa sugata miyangkara nimpuna supaya goleki menyang endi dununge Dewara Dropati. Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhakake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate. Pendhita sing kondhang monyor-monyor. Ya kuwi Bapak Remban Durna, mula sowanku aku pengen takon karo kowe. Takon bab apa? Waradropati Mbak Yu kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhakake tak anggap kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhakake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning Dunggul Wana dadi asras dadi wana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing baen-baen. Nek iki nyembet marang kalarjaning anak Prabu Puntadewa merga ngene. Saka paningalipun bapakmu ing Sukalima, paningal batinku wis gawang-gawang ana padoning netra nek nganti Waradropati ora ketemu. Ora nganti gantelan wektu setahun, kakangmu Puntadewa bakal tilar donya. Aja medhek-dheki atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal seda. Merga kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Waradropati. Mula wektu dina iki kudu digoleki. Mula kowe kandha Mbak Yu kuwi endi lak golekane? Werkudara? Nggih. Aku njaluk wektu ora ketang telung-telung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Ger. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, neng kene wae. Durna kuwi sak ciptane dadi sak sediane ana sing tak karepake iso kasembatan. Mergo aku pendhita ora mbiyen-mbiyen. Iya. Kudu pendhita ming cepete. Iya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon pencang aku. Wah, kaki semedi ya. Tunggunan sawetara Werkudara. Ora usah ditunggu ning ruang tunggu Werkudara. Iya. Tunggunan telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake mbayumu Waradropati menyang endi. Kang sangar mamuring sukma sinukma sinumaya winayu wing ngasepi
Atite tante. Semedi kok rapale kaya ngawur-awuran. Ana rapal kok atidut bae. Kakang Durna pun rampung napa dereng? Lole Werkudara anakku, Ger. Anakku Werkudara. Cah bagus, Ger. Bener kowe. Pancen kowe pinter, pancen kowe iki wong nyantep manggraitane. Ya. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ana ing Alamantara. Ana ing dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane telu widodarine loro. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora aku. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodari. Sampeyan mawon Dewate. Nggih. Mboten sampe melu. Nggih, nggih. Dewa mau menehi sasmita karo aku Werkudara. Ya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Ya. Mbayumu Waradropati isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran. Ingkang gumana mosek ana ing paningalku do nalika semana ana gegambaraning kawula cilik ingkang blasah tekaning pati mangka kebak utawa adus getih. Wah, gambaraning kawula cilik ingkang padha blasah adus getih. Tegese piye? Tegese pancen ketemune Mbakyumu Waradropati iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ing kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Kondo. Pirang wong sing kudu tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Aulung aku sagu gawe banten kawula. Dadi sarana baline Mbakyuku Waradropati. Kowe sago? Ya sagu. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi? Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincak apa sing tak ucapake, tak kira sakjroning uripku aku ora tau nggesehu ucapku dhewe. Bagus. Padahal ingkang gumana mosek ana ing paningalku nalika semana tak sawang. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Cangkeme jembar, matane kaya ndok ceplokan. Sapa ngandakno? Kowe aja kaget yo Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku. Ya kowe sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong kowe ketemu karo Waradropati Werkudara. Piye Werkudara lha kok dadi njur mak prepet. Kowe takon ciput Pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena ngopo kudu Bagong? Bagong iki ana kawanku, aku tau-tau digula wenthah karo Bagong wiwit Jabang nganti Celaprang. Wiwit Kuncung nganti Gelung. Wah, aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa, wong kabeh mau ming pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni Mbakyumu bali, nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Tegese Mbakyumu Waradropati ora bakal bali, lan kowe negakake patine kakangmu dhewe nalika Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mentolo nyawangku handane kunarpane kakangku mbarep Puntadewa. Nek kowe ora mentolo kowe mangkat to Bagong pateni. Nek Bagong to pateni dadi tumbal negara Ngamarta ora esuk ora sore. Esuk Bagong tok pateni, sore Prabu Dewi Waradropati bakal kundur. Sore Bagong tok pateni, esuk Waradropati bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Begawan Durna. Kowe aja ngaku wong tuwa karo Begawan Durna. Wah, Dipetung, aja nganti kleru-kleru. Aku ora kok aja-aja barang sing elek, ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Abot endi?
Apa kowe abot Bagong apa kowe abot anak Prabu Puntadewa? Wis ngono wae. Nek kowe ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbak Yu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sadurunge setahun iki. Nek kowe tegel mateni Bagong, Mbak Yumu bakal bali Pandhawa jangkep 5, cacahe ora ana ingkang cicir, ora ana ingkang gotang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darma Kusuma tetep sumandhing karo Dewi Waradrupati. Wis kuwi wae hitungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun Kakang abot sedulur tinimbane Batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengko Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Kula nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang ndunggal kewarisan, wong sak kepenake dhewe kok dieman menawi cara kula mboten mathuk. Lah inggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, karno kakangku piye? Werkudara, Nggih. sing nalar lho. Tegese piye? Ya pun Kakang mung bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener luput. Kabeh ingkang bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung tuna lan bathine. Aja kesuruh nemtokake swiji-wiji ing tunane mengko bakal gawe getu ning atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe iki rasa takon sapa-sapa. Sing arep mandhangi kowe kok dadak takon kana-kana. Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adeg-adeg. Nek kowe takon karo wong kana-kana ki oke sing padha ngendoni aku Werkudara. Ngajati lho Bagong wis tau karo kowe ngono wae. Werkudara, kowe kudu eling, kudu didelar digulung padake Werkudara gendure nang gelar kloso. Mekari menyang apa ora ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipanteni nek ora, kowe tegel karo sedulur. wah, Bagong njaluk ngapura. Sumorante. Kepate. Pripun? Sampeyan percaya mboten kali kadidayan kula? Nggih. Wong ne lagi kepengin wong dewane, sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nggih. Werkudara lah kok teko teng negara Astina dadi jalaran. Anak Prabu Duryudana kelakon penjangkane gawe sirnaning para Pandhawa. Niki wau nek cara kula kok malah kula duwe petungan liya. Petungan sampean pripun? Mumpung ketapke Kurawa Werkudara dikeroyok krocok gaman. Kula tak takon, Werkudara niku musuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki modar kabeh. Kok sampeyan dipenemu kok senengane ngrekasake wong to, Dipati? Mesake Kurawa lho, pendak-pendak Jejer Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak Jejer Ngastina kon gawe cindrakaning wong. Mbok Kurawa niku benda salat. Benda rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Nggih. Kula niku ngerti tok sumbere niku sampean. Pun sampean mboten sampe melu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun. Werkudara batrene kepak. Mboten sak dipateni. Nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tenganing pati. Nggih. Bagong pateni karo Werkudara. Bagong ora bakal sirah. Bagong rene yo. Terus didak nyek plotot. Bagong mencotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru. Petruk mati. Gareng layat. Bar layat lara. Oh, Niku kronologise ngoten niku. nggih. Urut-urutane mengke ngoten niku. Oh, ngaten. Nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara. Terus gareng wong mlingkih gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles sagakane. Gareng mati.
Oh, ngoten. Nggih. Terus Semar layat. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe Garing niku mboten wonten cagak listrik. Ya wet. Oh, nggih. Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati, Semar mati Pandhawa sedih. Lho, matane Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Tes. Nggih. Niku. Puntadewa weruh Panakawan mati dheweke terus nglokro oleh dadi ratu. Lengser ke Prabon dasare kelangan bojo. Wah. Wong kelangan bojo ki ngrekasa. Lho ngrekasa Dropadi ora mulih. Puntadewa kelangan Semar. Lara ping pindho atine Puntadewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, silakan ta? Nggih. Ra iso ngapa-ngapa. Nggih. Wis dituthuk-tuthukke pager karo Puntadewa mati Werkudara sedih. Werkudara arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang digergoti penyakit. Puntadewa terus Werkudara kena beri-beri. Mboten kok penyakite sampean barang iso ngarani. Niku pun wonten gambaran pikiran kula. Oh. Werkudara kena beri-beri, ora iso mlaku, gedabel. Sikile gedene ra jamak-jamak. Werkudara mati, Janaka sedih. Janaka lara. Lho, modal ora. Nggih. Nek penyakite Janaka napa? Lho, wis iso dibedhek. Janaka ora bojone akeh, penyakite iso dibedhek. Nggih. Lion King. Janaka mati, modar ora ana sing gelem nambani Janaka. Nggih. Janaka tekaning pati. Kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Slaminipun gesang wonten ing negari Ngastina mboten wonten ingkang ganggu damel. Lho, menapa mboten moncet? Nalendra turun temurun putra wayah dados Nalendra terus wonten negari Ngastina. Pandhawa mati, Semar mati, Panakawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina Malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina gremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima dienggo mengkurep gremyes. Kami sing warna-warna. Lah sampeyan sing warna-warna, butuhe pondok tekaning pati. Boduna. Wonten dawuh kan? Menapa Werkudara Mejahi Bagong menika mangke badhe kasembatan? Miturut paningalipun ing Bapak Sukalima, ginangan paningal kula balik. Ingin sampun kula ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe pun poteng-poteng dening Werkudara. Nggih. Nah ngaten matur sembah nuwun rantamanipun Bawaduna menapa inggih badhe kasempatan mekaten. Monggo tak dipun titeni. Bagong, Petruk, Gareng, Semar, Pandhawa sedaya badhe pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergane Iso ngaturake napa sing kula ngeruwi wae. nggih. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yayi. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna babagan perkawis menika. Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lare-lare ing tasih alit-alit menika lho. Namanipun Menapa menika? Paman Arya? Paut. Nah, paut menika. Gunemanipun kok ting clebung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore. Monggo sakmenika Prabu mulai bawit kados kula semanggaaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancahi pirembagipun para sepuh ing sampeyan jeneng lenggah. Menika mangke badhe mrucut sedayanipun malah saking paningalipun ingkang raka ngawangga Kurawa badhe kewirangan. Boduna kados pundi? Pemanggih menika benten-benten. Anak Prabu Karna gadhah pemanggih atus makaten dipun sungakaken nggih dipun sungakaken. Ning kula gadhah pemanggih dalu menika Pandhawa sirna. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun monggo sakmenika kundur kedaton kemawon. Mangke mindak saya kathah ingkang gadhahi pemanggih, malah panjenengan saya mboten pitados kaliyan pemanggih kula. Paman Arya. Wonten dawuh. Budhana kang padha sipuk wis ta sing ngomong ki kono wae. Sing ngomong ndika kuwi men Prabu Duryudana wae. Menceng-aceng Kedhepati. Nggih, budhana kang padha sipuk ingsun kundur kedatun. Ingsun ya iya. Ya. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngatos sampun kados lari alit Paman Haryo Sengguni. Kados pundi pawartanipun anggen jengandika Kakang Mas sowan dhateng Bapa Prembandurna. Wah, jlambruk wonten timbrane kadhawuh. Ora ngira babar pisan.
yen to dawuh bapa guruku ya Durna bapakku gawe kaget ing pikirku liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten sumurupa lan aja kaget rasamu panjen kepara nyata yen to Waladropadi Mbak Yuku ya pepundhenmu isih sugeng ana ing alam padang nanging jebul baline Waladropadi Mbak Yumu garwane barep kakangku kudu ana srana ing katindake dening kowe karo aku srananipun menapa Kakang Mas sranane ora li kejaba mung kowe kudu gawe patine salah siwijining Ponokawan monggo dawuhing Durna bapakku sing kudu dadi tumbal ana ing negara Ngamarta tanah li kejaba mung Ponokawanmu ya kuwi Bagong Jlambrong Tengenten babar pisan bilih kedah Bagong ingkang dados sarana kunduripun Kakang Mbok Ayu Waladropadi Kakang Mas menapa inggih badhe kelampan kula kaliyan jengandika Kakang Mas Mentala kaliyan pun Ponokawan jernyatanipun boten nggih tamal mung sakedheping paninggal kula lan jengandika Kakang Mas tau tate nampi pangudanging Ponokawan miwah tau tati dipun gula wentah dening Ponokawan Jlambrong kabeh mawis ndak aturake marang Durna bapakku nanging apa ya kelakon kowe bakal ngeman karo Bagong nikahake karo Dropadi monggo Durna bapakku paring dawuh yen nganti setahun saka saiki Waladropadi ora kundur negara Ngamarta bakal dadi jalaran sedane mbarep kakangku mergo mikir karo Waladropadi garwane nggone lunga saka negara ing Ngamarta Janaka ing kaget risang kapirang ori nangkul kinempit kembit dosa ngreknaning bawana menapa mekaten ngendikipun Bapa Penemban Durna apa aku goroh karo kowe wah Durna bapakku ngandhake kaya sing tak kandhake karo kowe Janaka nawi tetelo mekaten sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon upami sak mangke Kakang Badranaya badhe mepalangipun wing dados kersanipun Kakang Mas Yodiwati kula ingkang badhe matur kaliyan Kakang Semar menawi Bagong dipun tutupi pados pundi malih tentu kemawon awrat Kakang Mbok Waladropadi kundur wonten negari Ngamarta sarana kula lan Kakang Mas negaken kanipun Ponokawan Bagong yen pancen kaya mengkono ora usah walang adi digelak lakune praktek karang kadempel monggo Kakang Mas kula dherekaken hayo Janaka mlaku diselak tuke cah bagus pripun Kakang Durna jebul nyatane Werkudara arep goroh kalih kula ning pun mangkat budal wonten ing Karang Kadempel nggih nyatane Werkudara nenti adine lanang nggih menika pun Janaka ya ming Janaka dijaluki supaya ngenteni sak jawining rangkah negari Ngastina Kakang Premban leres terus sakniki keparengi Kakang Durna pripun ditonton dipresani kabul kawusanganing lelakon yen pancen Werkudara Janaka Mentala makani kala wah dadi sarana rancaking lelampahan ingkang sampun laturaken dening anak Prabu Duryudana Bagong mati Gareng mati Petruk mati Semar mati Pandhawa gampang kali mateni nggih muga-muga iso rancak kaya ngoten
Ning nek upama ora iso, sampeyan ampun ngendon-ngendoni karo kula. oh nggih. Sampeyan rasa dadak ngisru-ngisru napa sing pun kula rancang. Oh nggih. Bagong mesti mati. Lire Bagong tekaning pati. Lho, Bagong ora bakal iso endo karo Werkudara karo Janaka. Janaka Werkudara mateni Bagong, Bagong candak karo Werkudara babeke ngebuk mudhar. Upama Bagong mlayu Janaka niku limpat olah jemparing. Jemparing karo Janaka, Bagong tekaning pati. Ah, kasembatan panjenenganipun Begawan Durna bakal gawe pati ning para Pandhawa. Syukur-syukur. Ditonton nggih Pati. Monggo kula dherekaken. Adoh diceraki, cerak didoi. Lah ngeta, maju mundur niku tadi. Nggih. Pokoke laku dedemitan. Weh, kok medeni. Mboten ming lakune tok kok. Oh nggih. Aja nganti kawis tala cedhaki Werkudara Janaka. Nek pancen wong loro niku mengke goroh, kula dhewe sing ajeng midana karo Werkudara karo Janaka. Monggo Kakang Prambanduna. Sedina ning pasewakan anakku Cahayu. Piye, Mak? Pripun, Mak? Aku ki nganti mumet nek ngrasake ratu Gustimu mongko pinasran dening Prabu Kala Sereng. Sawise Gusti Ayuwara Drupadi dicolong saka negara Ngamarta, tumuli dipapanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar kene. Lah kok dadi ora kersa maring pangandikan, ora kersa dahar, ora kersa ngunjuk. Iki piye nek nganti cilik panjenengan iki gerah gedene nganti kawanguran dening sinuwun Prabu Kala Sereng. Apa kowe karo aku ora bakal nampa pidana, Nak Beti? Nggih, Mak. Kula dhewe nggih bikok. Kudu pripun nek ladeni Gusti Ayuwara Drupadi. Nek kula gumun. Gumunmu perkara apa? Kula nepi sakmenika saged sumerep kaliyan priyantun putri saking tanah Jawi. Jebul negari Giri Kadasar menika pancen boten wonten wanita ingkang sulistyaning warna sami kaliyan Gusti Ayuwara Drupadi. Kandhane wong Jawa Nggih, Pak. tomongi wong ireng ki ora terus elek ki ora, ning wong ireng ki sing merak ati ya pirang-pirang. Kaya aku ki mbokmu iki. Biyen le ketemu bapakmu le kepincut ki ya merga weruh ireng. Oh. Nggih. Aku kuning ki rak ning kraton iki merga ora kena panas dadi abdi ning Sinun Prabu Kala Sereng. Biyen dhek jaman urip ning desa. Aku ki janges irenge ora umum ning ngatane bapakmu ya. Nek pisah karo aku sedina ngono wae rasane kaya wis kaya arep mudar-mudar kae. Fotoku ki disowang sewen. Niku tandane tresna. Pancen iya. Mula wong tresna ya ora pilih-pilih bentuk, ora pilih-pilih ayu, ora pilih-pilih pakulitan. Wong tresna iki uruping jiwa sing suci. Tresna ora iso ditolak, tresna ora iso dipenggak. Tresna kuwi mapane ning ati iki paringane sing gawe urip. Nggih. Mula tresna kuwi abot tenan. Tresna iki abote kaya wong nyangga bumi. Nggih. Kowe ngerti wedang kae ta, Nak? Ngertos. Wedang kae nek sing jeneng kopi kae ireng ning senenge do disenengi. Nggih. Ning wedang putih kae do ora patek do seneng wong ora legi. Kowe ngerti wedang uwuh? Ngertos. Guyu ki ngapa? Wong ngeteri wedang kok cengengesan. Wedang uwuh kae wernane abang ning do disenengi. Merga ning awak sehat. Nggih. Ngoten nggih, Mak. Iya, wong wedok iki kaya wedang ya kan.
nek wedang putih keputihen ya ampang nek ireng ya seger nggih Gusti Ayu monggo klaturi paring pangandikan to Gusti Ayu upama panjenengan menika mboten purun dipun boyong dening Prabu Kala Sereng mestine nalika dipun boyong nggih panjenengan menika nuwun sewu berontak istilahipun panjenengan menika suwala ning ngendikanipun Prabu Kala Sereng panjenengan dipun boyong wonten negari Tirta Giri Kadasan nggih pendel mawon mboten nolak pasrah mawon ning sareng dumugi wonten mriki kok panjenengan tumuli sedhe penggalipun menika nuwun sewu ingkang dipun getuni napa Prabu Kala Sereng menika arepa wujud buta nanging menika Nalendra Gung Binathara sugih bondo sugih bandu bandanipun seprapat jagat menika kagunganipun Prabu Kala Sereng panjenengan pisah kalian Sinuhun Prabu Puntadewa mboten napa-napa wong nyatane entuk ijol sing luwih gagah entuk ijol sing luwih sentosa birawa nggih mung kaceke Sinuhun Prabu Kala Sereng menika buta panjenengan menika nuwun sewu titah sewantah ning wonten wong nyebutake tresna menika jalaran saka kulina mengki nek dikulinake snawung nggih panjenengan menika badhe saya tresna kalian Prabu Kala Sereng nggih Gusti Ayu monggo kula aturi paring pakadikan ingkang abdipun Beti Tanjungano handayaning sing menika rumaos biku raos sing manah kula dene jengandika boten kepareng-pareng pakadikan kula aturi paring dawuh dhateng pun Beti Tanjungano handayaning sing Maria Margarita iki jane jenenge sik nambahi sapa jeneng kok tambah-tambah dhewe-dhewe nggih Maria Margarita alias Lasada Lasada bareng monggo Gusti Ayu ngaturi paring pangandikan sampun kados kendelan kemawon kula aturi paring pangandikan kalian pun simbok kula simbok Neti Sulandari Sulandari Wasita Ningsih Wasita Ningsih barang Gusti Ayu sampun kados-kados mekaten menawi kedralu-dralu menika mangke kawontenanipun boten badhe sae Gusti Ayu. Galia prataning Prabu Kala Sereng manjing wonten telenging taman negari Giri Kadasan. Ondetian Kala Lutra Mas Pati Raja Dewaku. Ban kula wonten dawuh iki ingkang bakal ndak wengku garwa lenggah njajari lenggahku ana ing negara ing Giri Kadasar kene lha kok dadi ora gelem nemoni karo rawuhku ora gelem sak pejagong kelawan aku. Gusti Ayu kula aturi panjenengan menika nuwun sewu noleh kemawon sapejagongan Prabu Kala Sereng mergi menawi Prabu Kala Sereng menika mangke duka menawi ngantos ngetingalaken dhateng nuwun sewu Pak watekipun inggih menika piyantun kakung malah ndrawasi. Monggo Gusti Ayu kula aturi noleh kemawon Biyayi kakung menika menawi dipun ngatenaken menika malah nuwun sewu watakipun menika mubal boten kadet-kadetan. Sampun kados panjenengan menika mameraken dhateng punggung panjenengan. Biyayi kakung menika menawi sumerep geger menika raosipun malah bingung. Drowadi mulya Drowadi aja gawe mangkel atiku. Yen kowe gawe mangkel atiku aja kelakon dosa kekuatanmu sepira.
kowe tak prawoso mesti ora bakal kowe bisa nglawat. Tak cekeli tanganmu loro, sikilmu tak bondo. Wis kowe arep ngopo? Aduh, aku kok dadi kelingan jaman ro bapakmu mbiyen. Duh, Bapakmu nekat tenan jan. Nganggo pecut barang kae lho. apa iya? Bapakmu ki gampang terkontaminasi kok. Delok kanggo pecut ya terus yasa pecut. Anggepe aku ki sapi to. Angger lagi ulah-ulah terus dicetel. Ndaru uripku. Wiwit kowe tak boyong saka negara Ngamarta tekan seprene lagi iki kowe gelem sak adu arep karo aku Drupadi. Walah dalah. Mban Wonten dawuh. Ayu-ayune wong wadon kok ora kaya Wara Drupadi. Rambute ireng janges. Mongko sinome piye bathuke ketutupan sinom katon nggone ayu. Mripate mblalak-mblalak. Oh, lambene abang kaya legi-legya yen dicokot. Mongko gulune katon ngolan-olan, pakulitane lumer kaya santen. Oh, dalamban rene tak pecah ndasmu. Piye? Ski kono kok malah sing arep dipecah sirahe kok mbane iki piye? Nggih ngaten menika kecantikanipun Dewi Wara Drupadi. Bola dalah lengene mban pundhake rata ora ana sing doyong. Bola dalah. Menapanipun Gusti? Nyengkir gading tanpa ana bedane. Oh lada. Aduh ban bangkeane nawon kemit drijine cilik-cilik. Walah dalah jejimating tilam sari. Waduh le gandrung ya cara satriya. Aja dikira nadyan buta nanging aku ora ngerti basa. Sawang purnama cahyamu wenes kamantyang liringmu mandam kamarutan. Sumboga anuju prana dedeg mandra rangkung manggugah riman. Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Kok kaya dara. Bakale terus ngendhak ya nak. Lah iya. Kowe gelem ndak pondong, ndak bantali asta. Manjing telenging tilam sari. Prabu kala sereng. Wah, Ban. Wonten dawuh. Suarane Ban. Waduh, wow gawe kendhu setutku. Inggih. Piye Drupadi? Aku gelem mbok pek bojo. Kowe aja goroh. Ora goroh nanging iki nyata. Nanging aja nganti aku kelepetan dedosaning wong sinuwun kala sereng ingkang wujuding buta ingkang saknyatane betah buteng aniaya. Aja selak kowe demen gawe pepati ning sak pepadane. Aja selak kowe demen gawe cintrakaning sak pepadane urip. Mula yen to kepengin ngepek Wara Drupadi ya kudu suci lahir batine. Piye? Aku kudu suci lahir batinku. Kowe nglakonana siram jamas pitung sendang. Wondene sendang mau renging gunung cacahe 7. Wah, siap. Neng areng-arenging gunung cacahe 7, neng isore ana sendang aku kudu kramas 7 sendang. Ana neng areng-arenging gunung king cacahe 7. Iya pancen mengkono. Yen wis rampung nggonmu kramas sarta siram jamas resik jiwa lan ragamu. Menyang endi meneh parane Wara Drupadi jero ana ingkang bakal nulungi kelawan aku. Kowe keduga jamah kelawan saliraning Wara Drupadi. Tenan apa piye? Ora bakal aku selak njaluk pamit.
Omat po, Mak. Ratu Gustimu ki piye to ana? Rupati kersa dipek bojo ning kudu siram jamas pitung sendang kok terus joget sak kemenge. Sirahe abdine dicucuki. Wong saking senenge. Iya, panjenengan sampun menganu dipun petang purun kalian Prabu Kala Sereng. Sopo sing arep nulungi aku? Anane ming kudu gelem dipek bojo karo Kala Sereng. Ternyatane sinuwun Prabu Punta ora ngerti aku mapan ana ing kene. Tinimbangane aku mati ngenes. Mbok ya wis lakon iki tak lakonane. Sumene sawetara mban ana ing telenging patunggon. Aku percaya yen to suwe nggone Sinuwun Prabu Kala Sereng bakal golek wujuding sendang cacahe 7 ingkang mapan ana ing reng-renging Gunung Muga ingkang cacahe 7 inggih Sinuwun. Kenging menapa paduka lajeng tumindak kados mekaten. Kuping kula dipun cokot kados mekaten. Yote Inggih. kelakon penjangkaku. Lho penjong kenging pundi? Kowe ngerti yen aku gandrung karo Wara Drupadi. Kasinggihan mekaten Wara Drupadi tak colong saka Ngamarta. Papanake ana ing Taman Negara Inggih Kadasan. Iki mau tak tanting te. Drupadi tak tanting tak pek bojo dheweke. Terus pundi sinuwun? Ketingalipun kok sumringah pasuryanipun kowe tak kandhani. Kowe rungokno kupingmu kowe. Iya, kados pundi? Drupadi gelem tak pek bojo. Waduh, nderek bingah ora ming melu seneng. Kowe budhal golek tontonan sing akeh ana ing negara Giri Kadasan. Ngersakaken menapa? Kabeh ditanggap ana ing negara Giri Kadasan, aku tak tindak siram jamas. Kabeh kabudayan kesenian sing adiluhung. Iki ditanggap kabeh aja metung akeh probya. Kabeh ditanggap ning negara Giri Kadasan. Padha seneng-seneng suka-suka parisuka mergo aku bakal dhaup karo Wara Drupadi. Ngestaken dawuh ketoprak wayang wong, wayang klithik, wayang gedhog, wayang beber. Angguk ya te. Nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Ndolala ndolili kabeh ditanggap aja nganti ana ingkang jejet. Campur sari, nok-nok ngestaken dawuh. Apa jenenge kae? Sing dipejet-pejet. Anu. Elektron. Lah. Penyanyine sing apik-apik ya nggih misanget. Negari Giri Kadasan niku wonten penyanyi sampun kondang. Naminipun Takim Aja. Uradamata duwiten aja. Nanging kula remen ya tanggapen dhewe. Nderek paduka sinuwun, wah kowe patih ning Tarsan. Gondal gandul, gondal gandul. Iki lajeng paripun aku tak siram jamas kabeh, rupian-rupian seneng-seneng. Buron wono dibedhaki kabeh niku mangan bareng-bareng. Ngestreni nggone Wara Drupadi wis gelem bakal tak pek bojone. Mambang tangkep pasulan. Sampun mo. Sampun, Pak.
Lah kok terus tanpa tak timbali biasane aku nek wis cukup ya kowe tak elekke. Iki aku urung mrana kok wis padha sowan. Ajeng ngeterke Bagong, ajeng ngeterke Bagong. Ngopo kok dadak diterke Bagong wis gerang tuwa? Kok dadak diterterke barang? Ajeng matur ngersane Bapak. Piye to, Le? Kawune ngono, Pak. Kula menika nyumpeno. Ngimpi. Nggih, Pak. Ngimpi apa? Wancine enjing. Sumpena nika wonten 3 perkawis ngendikane Bapak. Iya, piye? 3 perkara to, Pak? Titiyane gandayane puspa tajem. Bener. Impen sing arep nemahi nika biasane esuk. Jarine wis jam 2 tekan jam 4. Iya. Impen kuwi aku nglilir pas ana kirik jegok, Pak. Pitik kluruk. Tegese wis wanci esuk, Pak. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi omahku ki ewoh, Pak. Ewoh apa? Ewoh mantu. Kosek. Aja sembrono. Kuwi impen ora prayoga lho, Tole. Lah sing dimantokke sapa? Sing dimantokke aku, Pak. Kok tak bandem wong tuwa. Gawe kaget ora? Kaget yo kaget ora mbok sakayang-kayange ora lambene kotorong. Bapakne kok nek lambene kotorong. Ben kok seru banget Sing dadi manten disandangi manten kowe. Nggih, Pak. Lah terus mantene wedok durung ana, Pak. Tulung golekke, Pak. Dengkulmu mlocot ora? Mantene wedok ora ana, durung ana mantene wedok kowe wis ngelilir. Sampun, wis ngelilir, Pak. Aku gregep gembrobyos. Tindien aku, Pak. Ngimpi nganti tindien. Heeh. Kaya dililing bojoku aku Pak nang dhuwurku. Piye, Kang? Aku tindien. Sing liling kowe bojoku. Iya, ciluba. Wong gilane tenan tro yakin medeni asli. Nganti gembrobyos aku yakin sumpah. Wis pokoke pripun Pak niki kahanane. Coba kowe sik. Mbok menawa ana syarat srana supaya kowe iso uncap kelawan lelakonmu ngono kawan. Dereng ngantos paripesamin bawacon. Katrenjo rawuh ing Raden Ajrata ing Raden Werkudara kaya cingak Lurah Semar Badranaya. Bekti kula kunjuk Ndara ya Kakang Semar ndak tumpuk. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar ndak tumpuk. Ndara bekti kula Ndara Janaka ya Nala Garing ndak tumpuk. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Garing ndak tumpuk. Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula ya Petruk ndak tumpuk. Ndara bekti kula ya Bagong ndak tumpuk ya Bagong ndak tumpuk. Enten apa, Gus? Sumangka tindakipun sajaipun wonten wigatos Kakang Semar. Kula marga saiki aku pengin takon karo Kakang Badranaya. Lah kok ujug-ujug sampeyan nyuwun priksa dhateng abdipun Semar. Apan kudu kaya mengkono lakone. Nggih, mang takon apa? Nek iso ajeng kula langsuli Kakang Semar. Dalem apa Kakang Semar tresna karo Pandhawa? Lah kok ngoten pitakonan sampeyan? Nek boten tresna kali Pandhawa, boten kaya ngoten lakone Semar. Sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil. Niku pengajaping ati kula mung kepengin gawe mulyane kepundhen kula Pandhawa.
Enten apa to Gus kok sampeyan pitakonane kok kaya ngoten? Ngerti yo. Yen to pancen Kakang Semar tresna kelawan para Pandhawa, mestine Kakang Semar ora kepengin yen to Pandhawa iki mengko godhang. Tegese Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi lunga saka negara Ngamartamba menyang endi lenggah. Ndadekake sungkawaning Kakang Prabu Puntadewa tumuli Janaka lan Werkudara kinen ngupaya jebul tinemune dina samengko ana syarat sranane yen to Kakang Mbok Wara Drupadi kudu kondur marang negara Ngamarta. Syarate napa? Yen aku matur kelawan Kakang Semar ora duka. Nek pancen syarat srana niku ngembet karo Semar awit napa syarate mangko paring pangandikan. Kula mboten badhe wegah tumandang karya waton dados sarana kunduripun ingkang Mbakyu Dewi Wara Drupadi. Kakang Semar syarate tan oleh kejaba mung kowe kudu masrahake marang anakmu Bagong. Dipasrahke pripun? Dipasrahke marang Janaka. Nek pun kula pasrahke Bagong bakal tak anggo tumbal. Bagong ajeng nggih gombal. Oh. Tuwa budhek. Dibur kupinge ya, Truk. Kuping kok dibur ora. Amen cetha wae edan ora. Bagong arep nggo tumbal, Pak. Nggo tumbal tegese dipateni ngono lho, ya pancen mengkono Kakang Semar. Mangke riyen niku sing dawuh kaya ngoten sinten? Sing dawuh ya kuwi Bapa Mremban Durna. Ya sing dawuh Durna bapakku. Den. Nuwun sewu bareng sampeyan ngendika kaya ngoten ati kula kok kaget. Kula kok miris sampeyan kok bola-bali percaya karo Begawan Durna to. Cobi kula tak nyuwun priksa. Sing dipercaya niku napane? Anak kula Bagong ora ana gandeng senenge karo Ndara Ayu Wara Drupadi lah kok malah saniki ajeng didadekke tumbal. Niki terus lara-larae pripun sampean kok percaya banget karo Begawan Durna? Kok nganti anak kula sing melu momong sampean wis cilik nganti gerang kaya ngoten. Sampean ajeng mentala dadekke korban. Kula mboten entuk, kula ora mathuk. Yen Kakang Semar ora entuk tegese Kakang Semar ora tresna kaliyan para Pandhawa. Kula tresna. Ning aja kok kula warga kula dienggo korban. Wose tak jaluk entuk ora entuk tak jaluk. Dipol. Wenehno bangane anakmu tak rudha paripeksa. Ampun kaya ngoten lho, Den. Niki anak kula lho, niki batur sampean. Tinimbangane aku kelangan Kanjeng Prabu Puntadewa luwung kelangan Bagong. Kakang Semar sesuk iso golek putra meneh diangkat menunggu dadi ganeping Panakawan. Nolong gareng piye? Pedro, impene Bagong kok numusi to? Gong piye, Gong? Nang apa iki? Ana rembug dirembug. Ana perkara diperkara. Kowe ra krungu apa piye wer duwer? Ndara Janaka rene, Gong. Wis ngerti arep napa? Ndara Janaka golek tumbal. Nggon aku akeh. Suwekan sarung ora gombal wer tumbal supaya Ndara Wara Drupadi iso timbul ning negara Ngamarta. Mongko sing diangkat tumbale kowe, Gong. Lho. Aku? Nek kowe arep duwe atur-matur Ndara Janaka dhewe, semak iki kok perkarane kok iki piye iki? Ampun ngawuh gawar ngawur sama. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndara Wara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula dereke seprika-sepriki sampeyan nek tapa teng alas 3 sasi, 4 sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan tega kalih kula. Terus nuwun sewu,
rasa kamanungsan sampean teng pundi? Rasaku kian gunung tanpa gunung. Wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem aja klakon dosa tak rudo paripeksa. Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem dadekke lak idak ning kene mati ning kene. Mlayu le, mlayu mlayu Bagong. Piye kae, Pak? Piye, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Bagong mlayu dioyak Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Monggo satriya-satriya kae nek urung kelakon penjangkane ora bakal mandeg. Terus ngabarana bojone Bagong. RT RW dukuh dikabari nek Bagong mati wis urip kok to patekke kae ora dhewe kelangan adi Pak sampean ampun mendel mawon kuarsuwane negara Ngamarta lakon iki tanjihke karo Sinuwun Puntadewa copot kabeh sandang aku mengkari kathok training kaya ngene wah nyatane to ya aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang iki kepiye to ya alah men alah reng kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek mami alah Tro sayonara ya Tro sampai berjumpa pula wis mlekoso uripku yen ora mlayu ndelik monggo Ndara Werkudara jangkae semono ambane rata apa jenenge nek ora banterke aku mlayu mlekoso uripku tenan jroning mlayu kok pikir aku kok dadi bingung lagi aku arep nendi arep ngenger karo sapa wis ora ndek sanak ora ndek sedulur ora duwe kanca wah wis repot tenan uripku iki mongko Ndara Janaka isih ngoyak terus kaya ngono kae ya minta gawe bingung aku mlebu grumbul jebol kono isih do tingak-tingung goleki telapakan kakiku ngene goleki karo aku wis. Oh alah dewa. Kok dadi kados mekaten lampane ingkang kedah kula sandang dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Oh kelingan anakku sing cilik. Oh ora bakal ketemu karo aku meneh kowe le. Nah ya wis mending mengko ya nakale ra jamak-jamak. Nangane njukuki dite bapak. Wis anak kok kaya arep dadi maling. Nek ora tak tinggal wis malah repot uripku wis tak golek dalane pati wae aku. Malah tekan segara kono tulisane Indrayanti Pantai Siyung wah wis kelingan ra kebayar malah rekoso dadi kelingan jaman sing ora-ora wis wis iki ora nyemplung mumpung iki nang dhuwur tebing aku nyemplung blung sirahku ketampan karang terus modar wis mati ning ora dipateni bendaraku wis men ning nek ngisor ki ora ana karange
nyemplung set ombake suda nyut entuk watu ning daratan cuwok mongko ora mati mung gagar otak ketrap ketrip parani Ndara Janaka terus dilinggis ndasku nyun wah lara tenan yakin mbok sumpah nek aku nyemplung laut mongko ora ketaman karang laut ki iwake gedhe-gedhe iwak cocot iwak cucut wah anggere ketemu Kartomarma wis cilaka malah dibiti amblek dadaku ana lho iwak Kartomarma iki padake enak e kuwi sing sapa iki ya nek ketemu iwak hiu langsung dimplok nek men ketemu iwak cilik-cilik kuwi lho iwak cilik-cilik seneng mangan daging ayo wis mung dikrikiti mboko sithik wah wis mongko gak nyemplung laut kolorku kendho kathoke mlotrok dhewe wis bawah laut nyom dikira cacing hibrida cokot gemel ya nek pedhot nek menting sliwil apa ora lara banget oh wis cilaka tenan cacing kok nggawa umpan loro cokot meneh karo iwak ya nek mung dicokot nek mung digriseni monggo iwak senengane mangan lumut nek mung di wah rasane tekan asli tenan lho dikukure penak omne di jan wis temonjo tenan aku tresna karo kowe sayang titip anak-anak ya aku wis ora ana nggon dienggo urip aku arep nyemplung segara wis ngono ya janji loko tenan ngenteni le nganu ya apa le banjir nek ora ngono ndak ora rampung-rampung wis mes kakang-kakangku dhewe apa arep mati ki apa ya karo sapa-sapa kok lali jam ya wis tak nyemplung telenging samudra laya iwak sing gedhe mara aku untalen wak gendang modal ora urip ngene iki terus entuk-entukane nek wong seneng adus ning kali iki ngene iki. Ternyata aku ya iso renang. Iso enggak dadi sirahku ora klelep. Ya menek pas ana ombak iki sok ngombe. Ora apa boleh. Emblok meh diombak sambut. Iki mesti wak sapu-sapu iki. Sing cangkeme cemipok kae. Ayo mikir. Saya ayo. Wajar. Sapa iki sing nulungi aku ya? Engko Ndara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku ngarep dipateni ning daratan. Wis. Ora urip kok toyong-toyong. Perkencang warudoyong pak pong kali cedhek sapa sing gawe. Agong. Lho. Ki sapa iki kok gawa kentrongan bareng. Pak tong. Bagong noleh cah edan.
Bambang dengkulmu kuwi. Sapa ya? Rupane kaya Bambang. Kowe sing nulungi aku. Lho. Kita ora bosok karo panjenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, Bu Kulun. Sembah mabukti kula kunjuk Bu Kulun. Ulun tampa kaya bombong tias ulun, mengesti ulun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripendhanan ing kasantosan. Bu Kulun. Mboten nginten bilih paduka Bu Kulun Sang Hyang Brahma. Nyawur kita. Kita iki jane ngerti dewa apa ora to? Ngertos Bu Kulun. Orang-orang wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih hafal kalih dewa. Ulun sapa? Bathara Yamadipati. Ngawur. Salah. Bathara Wisnu. Dudu. Bathara Guru. Utuh. Bathara Murid. Utuh. Kok Bathara Murid barang ana guru ana murid. Bathara sinten nggih? Kaneka Putra. Wah. Toko buku tulis. Lho. Toko buku tulis pirat. Kaneka Putra. Kulon rada. Iya. Wah, padha aja kita. Wus. Malah nirake ora. Bagong ulun nyuwun prisa. Bagong ulun takon lanjeneng kita. Takono. Napa kita arep mati? Pun tek baterene wis abang 20%. Mula kudu mati aja. Kita nek mati ora prayoga. Kita kuwi ora kena mati. Lah, sebabnya napa kula mboten nyang mati wong nyatane kula nek urip ya mengardi pateni karo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Padahal kula ora ngerti luput kula napa, kleru kula napa, kok dipateni. Ayo. Ngerti ora? Bekakan Kusike kita iki ora ngawur to, karo dewa kok sak karepe dhewe ora. Ulun tumedhak ning Majapahit iki bakal tetulung lan jeneng kita. Terus carane kita aja mati, ning kita mukti ya. Wong arep mati kok malah kon mukti, dewa iki sak ciptane dadi sak sedyane ana. Kita mukti ya. Carane kita mlaku bener ngulon parane kono. Mengko kita bakal ketemu Nalendra, arane Prabu Kalasreng. Nalendra kuwi kok matenono. Sawise kita mateni Nalendra kuwi engko negarane agemen. Kowe dadi ora ati ning negara kono. Serius? Lho, tenan. Wah, nuwun Bu Kulun. Amane ku cendhik ning dayane top tenan Bu Kulun. Wah, sembah nuwun, matur sembah nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi Bu Kulun pikantuk yuswa ing panjang. Ya. Kita ulun paringi pusaka. Ya kuwi wujude kalung. Kang aran Kalung Robyong Kencana. Pusaka iki mengko tuthukna Prabu Kalasreng. Oh nggih. Nek wis tuthuke Prabu Kalasreng mati, sandangane agemen kowe dadi ratu ning Giri Kadasan. Oh nggih. Pun ngoten mawon Bu Kulun, kita manana nggih. Oh nggih, ngetaken dawuh. Waduh, kaya panah. Kalung Robyong Kencana. Sendika ngetaken dawuh. Sampun nyuwun mawon Bu Kulun. Ya, sing ati-ati. Sur titing hati-hati duga larak ngandel ora. Ngerangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Agam. Wonten Jawa Bu Kulun. Dompet tulun baleke. Kowe konangan wae ana isine STNK barang. Napa dewa niku numpak kendaraan? Belum. Aja kok sepeleke. Dewa kuwi nite kendaraan. Kene barake. Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon sak ora. Sembrana ora. Pun kula delok ya, Pak. Iya. Sampeyan kok nyimpen fotone bojo kula? Sing kandha sapa ora wae? Ayo. Oh, ajar nang kene. Ora ngawur iki. Garwa ulun ya pajake. Wah, persis bojo kula ya. Berarti garwane Bu Kulon Trada niku nggih elek. Ayo, Spen.
sing penting tresno kok matane wurdek ben ben sakarmu arep andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apal pantut babab wis ben apa-apa wis ben wis kono mangkat ulun kundur makayangan ngatosaken pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukulun Bathara Trata ya muga-muga kasembatan panjangka kita ya